Tak goleke pasangan sing cocok karo ngenmu. Inggih. Senengan kula nggih sing gilap ngeten iki ya. Aduh. Apane sing gilap? Maksude iki mencorong ngono lho, Nak. Kok kaya wong nyuluh kodhok. Nggih, Maria Punjung iki beda karo kancane bucange Malimbo. Apa, Mas? Awakmu ki gilap tapi ngangeni ngono lho, Nak. Liyane do ireng-ireng kono putih dhewe. Putih merusuh. Merusuh mulus. Lek ora percaya tekono Pak Dito Krip kowe. Wah, niki bae ya. Mbah Darmo. Iki diaturke sing do keparang rawuh mirsani ana ing Sidawarak kene ya. Nggih. Mas Gembos uga sing mirsani jarak jauh kaya Mbah Sawali, Kades Samir, dalasan ibu ya mirsani ana dalem. Nggih. Niki alhamdulillah Mbah Darmo saking Tlatah Kandat niki pun nyawer karo Pak Jito, Mbah Jito. Mbah Jito. Nggih, menika Nyawer sapa? Maria Punjung. Kowe Nggih. nyuwun anu Pak niki wae nyuwun podang kuning. Oh, ya. Ning sadurunge podang kuning digebrak Mas Gembos ki pundutane Master Mendem. Kaya ngapa? Pundutan Mas Gawer Mas Tulkiem. Langsung dados Mas yo. Juwadi Timbul Ngerembang Mas Suratno Solo Mbah Didik Fajar Wahyudi Wilujeng Dalu Ditenono Mbak Punjung. Pripun, Pak? Gembos iki matane abang ngono iki ya. Oh, muni matane ngono. Lek matane ora abang, anggere matane ngriye kuwi mesti mambu. Lah, nek kalau matane pun abang cangkem. matamu dhewe. Iya. Aja mendem ae ya, Mas. Nah, bar iki anu Mas Gembos. Nggih. Pak Buet Tadit unggahno. Pak Buet Tatit, wah bae iki jos iki. Pohyanto. Papar Kediri. Ya. Dilanjut ya, Mas. Lanjut, Dik. Pak Muidi lho sing ndandari. Wis ngimpi neh mereng. Wah. Neng ngimpen awakmu jos yo. Putih merusuh ya. Mau ora masalah putih merusuh polahmu. Nah kaya untung jarane Pak Tokrep. Pas Tokrep. Iya wis mari. Yo. Kancaku lerek
Iya, terima kasih. Dadi nadyan to iki tembange lawas ning lek dikumandangke iki ketok le sigrak, ketok le bergas mergo pancen iki tembang sing gumyak. Iki